Lho bapak kejane ning ndi to? Wayah buntel kok malah ngilang-ilang ning negara ndi to wong iki kejane iki yo an. Iki lho wayah koyo ngene iki. Jane ning ngendi Pak wong kejane iki? Yo, jane kejo gawean pura kejane iki. Wong kok banget timun koyo ngono kok seneng anu kok gawe goro-goro wene negarane wong ora iki yo an. Jare golek ning ndi wong iki? Masyaallah. Lah kok ning kene jenenge apa iki? Jenenge iki yo gawean ora iki nggih? Wis koyo ngono wis rambutmu lah kok ndi wingi iki yo an. Sok koyo ngono kuwi. Kok malah gledhak terus pinggir kali lu jare karepe piye yo an. Oh, alah. Kami apa ora iki nggih? Ana wong laran gelut ngono kok yo. Kowe ngerti apa ora iki? Iki wayah kerja wayah buntel, tempemu kok umburan ning omake dadi apa kae yo an. Wong kok ora seneng belan nek ngene bojone kok laran sithik ngono iki. Iki ketok entuk rambut kon gorontinge kaya ngono mbonggo wingi jane yo an. Lah gitu ki kaya ngono kok senengane kok ora. Mau kita gawa iki ben ora ro. Lho kok iso godhongmu kok ngawe-ngawe, wayah buntel wayah apa. Iki gak pengen untuk duit napa piye? Kok ning pinggir kali kaya ngene iki jane iki. Yo pengen entuk tapi yo pengen nyantai kok yo wis jowo gawean ora kae lho gawean pirang-pirang kene iki. Ya engko sik arepe dhewe tak tutupne aku ngimpi sik. Alah yo kok ngipi tenan rasa balik kapok wing kok. Arepe dhewe kowe jarang tani ngipi tapi kok ndi? Lah, lebokno nek pinggir laut to. Lah, duduk pinggir laut. Apa kayak blumbang? Kali ini Nabi Adam. Yo nak yone to. Ya Allah. Nak ayo ndang mulai nak anu yo jene pinggir laut ngene iki. Aku ora ngerti laut lho yo an. Piye kok nakan kena ombak? Ayo balik. Wis sore karo ndang ayo balik. Lah, kok malah turu koyo ngono nak iso ngipi rasa balik no piye wingko?